Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina kiye Mas Mendoan garap cerita lur. Esuk-esuk Mas Mendoan mangkat maring warung nggo natani tempe. Jebul tempe sing wingi ikin akeh lur. Muesuk kelalen ora digawa bali, akhire ora bisa jangan kok oseng. Remubah lur, ikin akeh banget. Lur, tempene akeh, sore lagi udan bae. Nah, udan biasanya omset menurun drastis dan tempene sing luwih ikin mentah ikin akeh. Resiko wong dagang lur. Dagang gawe akeh ya resikone akeh. Apa maning siki lagi apa-apa larang. Ibaratnya oleh tipis tapi resikone banyak. Mas Mendoan bingung. Priwe tempene kedapatan jajan bocah, ya mungkin tuh bayar listrik, dulure makan pangsit jangan ora tempene mau bengi mau kalong setengah tok lur, tabungan mobil kurang lur, kurang mau kurang rokoknya akhirnya tekelong lur, rokoknya ora kulak. Pikirannya Mas Mendoan bingung banget lur. Di sana seminggu kayak gue lur, nyontakon maring wong sing pada dagang jebule pada bae lur. Takon bakul chicken malahan ikin gawa mentah karo mateng, mentah ikin akeh, mateng ikin akeh. Dagang sing pancen lagi angel. Barang Mas Mendoan takon maring bakul ayam bakar bakso pada bae jebule lur, jebule ora mung dewekan lur, jebule akeh sing ngalami. Kondisi ekonomi anu lagi mati lur, kudu pinter-pintere otake keras terputer kepriwe carane.